Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ingkang dahat kidurmatan Bapak Ibu sekalian, ingkang kula hormati para permisa, tepangaken kula Akmal Muhajir Rizky Sarmiwen saking SMP Negeri Setunggal Baden badhe ngaturaken crita ingkang irah-irahipun Ki Andong Sari kasrat dening buku karya Kirda Safa. Ki Andong Sari ing jaman semono ana temenggung kang asmane Ki Temenggung Arya Mentaun. Dheweke wong sugih, wong kang kalungguhane dadi Bupati Ngrawon nalikane jaman kolonial Walanda. Nanging ing sawijining dina dheweke mutusake kanggo meculake jabatane kuwi lan ngembara. Ngembarane madheg ing Desa Ledok Bojonegoro. Sadurunge Bojonegoro ana tlatah sing diarani Ngrawon. Wewenggon kuwi dipimpin dening Bupati kang wicaksana sing jenenge Ki Temenggung Arya Mentaun lan wakile Raden Sengko. Ki Temenggung Arya Mentaun pancen ora seneng karo kerajaan Mataram Islam sing kerjasama karo Walanda. Nanging ing sawijining dina Ki Temenggung Arya Mentaun diundang menyang Madura kanggo nemoni Raja Madura yaiku Cangkroningrat. Ki Temenggung Arya Mentaun budal karo tangan tengene telu yaiku Adipuspa Angin, Bawa Pusaka, Tumbak Godhong Andong, Madira karo Hadikusuma, Bawa Pusaka, Tumbak Gagak Cemani. Rerembungan ing Madura pancen ora maju amarga ana gencatan senjata. Arya Mentaun sampai nyamar dadi busker nganti diceluk Ki Andong. Sawise banjur bali menyang Rawon. Sak tekane ing Rawon, Ki Andong mesrahake kuwasa marang wakile yaiku Raden Sengko. Banjur Ki Andong nglandang. Nalika lelungan, Ki Andong mampir ing macem-macem desa. Malahan Ki Andong uga ngrewangi bangun masjid sing diarani Masjid Agung Darussalam Bojonegoro. Sawise iku Ki Andong nerusake lakone menyang Desa Ledok. Dheweke babat alas lan melu pembangunan desa. Dheweke juga bisa ngontrol banyu kanggo perahu nyebrang kali Bengawan Solo. Ing pungkasan perjalanan Ki Andong ketemu karo wong wadon sing jenenge Sari. Wiwit kuwi Ki Andong manggon ing Desa Ledok lan diarani Ki Andong Sari. Ki Andong Sari seda nalika sepuh. Dheweke dikubur ing tengahing kali Bengawan Solo. Kaceritane kuburane ora nate ambles nalikane kali Bengawan Solo kebanjiran. Senajan Ki Andong Sari seda, dheweke lan jasane isih tetep ana ing atine masyarakat. Ing kaceritan iki, piwulang sing bisa dijukuk saka cerita iki yaiku kita ora mung ana ing jagat iki, mula kita kudu tulung-tinulung ing kabecikan-kabecikan. Matur nuwun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.